lagi mlebu nang tahese wong sepuh-sepuh namine Heise Simbah. Malipas na pa rin ito nila ang kasi. Patay tao na di karto. Ya ka pwede. That is of YouTube. Di Mas Yan anake mamange Ahmad ulang tahun dino iki arep kei rasan nang ngene wong tuwa nang Heise Simbah. Kaide sing foto isin arepe iki padha wae wedo-wedo iki. Manchester. Iki adike sing ulang tahun. Kayak wong tua-tua, wong sepuh-sepuh, omahe wong sepuh-sepuh Heise Simbah iki. Mengko meneh tak baleni meneh. Kowe kok aja kepala to, Pak. Kamu digoleki nang Facebook. Ora apa-apa. Kalau mau digoleki. Tekan Jawa. Jadi we will make Oma. Sing ulang tahun dicai. Sing ulang tahun. Asal tuh keras merah kan itu. Ada kepala ya. Itu. Ya kan jangan di sana. Iki ulang tahun arep kei rasan ngene wong sepuh-sepuh. Amit ya mai bawaker dor mestene piye eda. Pak Hendra, ini kami kasar tak golek ke Pak Hendra. Pak Hendra. Ibu sapa iki sing anu nyurung wagene iki? Ibu Mika. Ibu Mika. Pak Hendra. Oke. Iki sing bayari ya Pak Hendra. Ya, aku jenenge Hendrik bareng. Hendrik. Kayak kan ini Iki sing ulang tahun Pak Sesjar, Sestek. Ya saya sih. Kasih beli gaji ya, Amit. Isyarat. Oke. Masih Endang. orang baik. Saya desa, aku saya terbiarak kan, mau jadi kuasa. Nama terleden, kasulit, untuk salah senior berasal pewunan pembayar itu, hier hartelijk welkom. En ook onze hartelijke felicitaties. De gasten die ons dat aangeboden, mogen ze allemaal niet alleen op het verjaardag rijkelijk rekenen. Mocht in het verleden in wensen in vervulling zijn gegaan, mogen ze allemaal op het gastengesprek begeleiden. Ik zeg dit niet als individueel, maar als vertegenwoordiger van de seniorenburgers. Indien ik de uitspraak heb uitgelaten, bewust of onbewust, het is niet naar iets tevredenheid overgekomen, mag ik daarvoor mijn hartelijke excuus aanbieden. Als het terugstand is, Simbah terugkeert, mogen de Almachtige onderweg begeleiden en geen hinders en versperring mag ondervinden en dat de veilig en behouden mag aankomen op plaatsland te zijn. Namens de talen in jouw burgers, onze hartelijke groeten, alsjeblieft.
Ya. Are bagwa, are bapak. Kita londa mau londa. Ya. Dadi ubir. Mae direk jagong. Sing bareng omah. Anak lanang ganteng tegel. Isyarat mama. Hey. Oma. Waduh rawat. Lu kerja ame calon moy poigi. Iki keileken, Mbak Sarmi. Bisa diarah kok. Well, and then Alphonse. This is for me. Yes, the young person myself. Bedang Solidarity, yeah. And to felicitate OP. Oh, kada matawon ni Mayana. Yeah, for OP great. Yeah. Waduh, wangen juga sekelas ya. Nang restoran nih. Ya, Kang udah. Saya ke Pak. Ya, aku sering kue ya, tahun. Lah Ibu Mareska kada Ibu Malena nandi ki dolan. Oh kaya wis. Wis kono ngluyur. Aduh. Waduh. Saya kerasi ya. Iki seneng guyone ibune sing nganu nyurung. Gledekane sing ana bekakase. Are barang. Disi ana barang, disi Jawa Barat deh. Oh, Jawa Barat no? Guyone oke. Ngapa meneh? Kita opo yuk air ya. Isra. Osman, ngeplestrik ya. Ajar ke konto. Ajar ke konto. Ulang tahun Pak Bono. Ulang tahun. Swidak tahun. Boleh kata. Pak Osman suka ketemu wae. Panas-panas. Samire itu wes putih ngene jakon to. Wes aja diince dari tapel. Guys kandang kan. Dari tapel kan? Ya. Ya selak bir. Ini mau pro istri. Turu. Saya kok Rex ya. Di dah. Iki mau Fayari ya. Iki Fayari. Cuma orang Fayari. Asli beli Fayari. Pakai kau kan. Belum dulu. Wah, itu orang Jij praat zo ver hoor. Totaal met je gaat het ver. Nee, alleen de bonus. Het is belangrijk dat je goed hebt. Ja. Dat ik haast een Iki tundung petat. Heb je nog één hier nog? Kanggone wong sepuh-sepuh. Iki Mas Patrick, ipine Mas Yan. Ya. Jempol. Iki ponak-ponakane. Tundung-tundung. Di panganan iki ene iki kabeh yen dodol. Apa? Ya, Pak, iki berapa rewela? Ingat lo mangan ngomong-ngomong. Pun iki. Rewela, ora isi, Pak. Iki rewela ya kan. Dek sing Fayari. Sing Fayari iki padha nganu
Ngerewangi tante kae. Tante lemu. Tante lemu. Tante lemu nganu api kok padha ngrewangi. Mas iki tukang kerja kene barang. Mas Gordon. Mas Gordon. Oke, wong tua-tua padha mangan. Mangan petat. Demand pada presiden, saya sedang. Gordon, kapan kerja kene kau jeku pas waru iki? Oh, lah mangon nanti suwira ketok ora nang kene to, ora mari baru to. Anen. Ada pasti toh. Oh. Ini boleh susu. Oh. Tapi susunya sekolah. Saya nanti mangon nanti. Ellen. Oh, omahe nganu. Tante. Oh. Iya. Wih, jenenge sapa? Iso men Jawa. Tenane? Kowe men Jawa to? Piye? Iki apa? Kowe anak sapa? Pak sapa jenenge? Ora iku Pak. Pak Patrick ora to. Siwo iku. Ngapus. Kasuwun ya. Menjenis kamu no, iki sini. Mama. Apa? Tuh iki wo. Sinaya. Sinaya. Jenenge Sinaya.